Gua mempelai masa mereka, suamiku pas sudah manis dahulu. Surat datangnya dari Mekah belum dibaca sudah manis dahulu. Mengapa menangis, oh mengapa menangis aku tahu. Mengapa menangis kalau tidak tahu. Buah mempelai masa mereka, belum dikupas sudah manis dahulu. Suratmu datangnya dari Mekah belum dibaca sudah nangis dahulu. Mengapa menangis, oh mengapa menangis aku tahu. Mengapa menangis kalau tidak tahu rindu. Mempelai masa mereka, belum dikupas sudah manis dahulu. Suratmu datangnya dari Mekah belum dibaca sudah nangis dahulu. Mengapa menangis, oh mengapa menangis aku tahu. Mengapa menangis kalau tidak tahu rindu. Buah mempelai masa mereka, belum dikupas sudah manis dahulu. Suratmu datangnya dari Mekah belum dibaca sudah nangis dahulu. Mengapa menangis, oh mengapa menangis aku tahu. Mengapa menangis kalau tidak tahu rindu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hatta tamar fi ilmillahi sholatan da'imatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bitawabilul ilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hatta tamar fi ilmillahi sholatan da'imatan bidawamil ilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hatta tamar fi ilmillahi sholatan da'imatan bidawamil ilahi. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal elina, urip iku sadena, wajah senang baik Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. ayo konco padha mindhake salat wajib lima ing wektune, salat sunat ikut tambahake rene sono donya akhirate. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ayo konco padha alinga kone urip iku mung sedena aja
Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing gawe awe elingake aja padha sore. Yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing gawe dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe aku kanca ada padha turu sore. Kanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya
Rasul kamulya Nabi Muhammad panutan kita. Ayo simbah-simbah nuli dong ibadah umure ra tambah aja kakean pola lamun nang ibadah bakal dipisah besok ning akhirat aku apa susah Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari. ayo siwa-siwa aja wani ngono umure ra tuwa munggah kakean dosa lamun isih ngono bakal disiksa besok ning akhirat aku nyemplung neraka Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari. ayo kakang-kakang nuli do sembahyang umure ra panjang aja kakean renggang lamun ra sembahyang bakal diwajang besok ning akhirat aku nyemplung jurang Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari. ayo hati-hati nuli padha ngaji dalane ming siji bakal diuji lamun ora ngaji awas hati-hati besok ning akhirat aku nyemplung geni Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari Muhammadun Rasulullah al-Basari wa huwa al-hayatu bil basari. ada apa Dek? Konco ayo nonton catur putra putra putri putri ora ninggal Suposito iki seni Jawa seni siare katomo pakaiane rapi manut tutunan katomo Konco ayo nonton catur putra bocah putri putri ora ninggal Suposito iki seni Jawa seni siaring agama pakaiane rapi manut tuntunan agama. Konco ayo nonton catur putra bocah putri putri ora ninggal Suposito iki seni Jawa seni siare katomo pakaiane rapi manut tutunan agama Konco ayo nonton catur putra bocah putri putri ora ninggal Suposito iki seni Jawa seni siaring agama pakaiane rapi manut tuntunan agama. Konco ayo nonton catur putra bocah putri putri ora ninggal Suposito iki seni Jawa seni siaring agama pakaiane rapi manut tuntunan agama Konco ayo nonton catur putra bocah putri putri ora ninggal Suposito iki seni Jawa seni siaring agama pakaiane rapi manut tuntunan agama.
Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Mari bersolawat bersama kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Mari bersolawat bersama kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Mari bersolawat bersama kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Mari bersolawat bersama kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Tobat tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, karena ingat pada nikmat Tuhan. Salatnya wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Taatlah leluma selalu, karena takut Allah Tuhan. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, karena ingat pada nikmat Tuhan. Salatnya wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Taatkanlah mulut masa lalu, karena takut Allah Tuhanku. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, karena ingat pada nikmat Tuhan. Salatnya wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Taatkanlah lelupa selalu, karena takut Allah Tuhanku. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, karena ingat pada nikmat Tuhan. Salatnya wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Taatkanlah mulut masa lalu, karena takut Allah Tuhanku. Turi-turi putih
ditandur neng kebon aku turi putih ditandur neng kebon aku celeret timo nyemplung kok ira kembangé opo kok ira kembangé opo kembang jambe kembang jambe dironce-ronce kembang jambe kembang jambe dironce-ronce rungokno pituture ben ketun tembe murine boiro kembange opo kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang pitu marang guru Tero boiro kembange opo kembang waru diwiru-wiru kembang waru diwiru-wiru tegese guru dikuku uga ditiru boiro kembange opo turi putih ditandur neng kebon aku turi putih ditandur neng kebon aku seleret tiba nyemplung boiro kembange opo boiro kembange opo Saderengipun kita lajengaken nuwun sewu ingkang lare-lare ingkang wonten ing lagi mlebat niku lagi mundur nggih. Ngapunten nggih. Jagi keamanan ingkang lare alit-alit nuwun sewu Bapak Ibu. Dipun jagi. Nggih. Indung kepala indung hujan diudik sindi mendung anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki tersandung la haula wala quwwata illa billah seperti
Saya Mas nyuwun sakralan. Ya, anjir, sama Niko babak kaping 3. Alah gandung. Iki urung apa-apa lho iki Mas. Kok ya wis nganu ta ya. Gandung. Iki urung lek kerja urung rampung lho iki. Nggih, Pak. Monggo Mas disakralke sik. Aku manut kowe. Monggo Mas. Niki nyuwun sakralan sik. Monggo Mas. Ayo Mas. Iya Mas ya, monggo Mas. Romaksa ingsun lakune samaya wara kalawan mekak hawa kang tur angkara senadyan setan gentayangan tansah gawe rupita hingga pusing jemat hamata ingsun nyirapkan wisa murka mamper hardaning panca saben ula sing netra linambaran sekawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jadi pangeran jiwanggo kalbu samudra bebutaning lagu tumuju dateng Gusti zat kang amur podo mati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Aku dadi ya. Catur putra ya. Solo ya.
tresno sliramu nanti prasetya bunga sesat dilakoni andilila akar ngira yen sliramu citra ninggal krama milik karo wanita liya ayo goyang Sri ayo ayo monggo salai sapa kok nganti sirmu megantake tresno ora nyono atiku mungko ora ngira yen saiki uripku menungso wong bagus wong eleke mring sliramu aja neke walasa putra putrimu aku wong raguna apa tur kecewa wis tak trimo pas karo sing kuwasa wis tak trimo pas karo sing kuwasa le sekalian inje maka tresna sampun Mas nggih niki wonten requestan Mas apa iki mau ya Request. oh request heeh pantai Klayar heeh niki pun disiki ya Pak niki heeh heeh pantai Klayar piye Mas langsung wae langsung ya ora apa-apa Mas, penak langsung. Iki, mangga Mas. Sawangan aku sing nandang rindu oh dulu mulia nadyan sedila aku wis lila samar ati iki samar yen nganti kowe lali janjimu ning pantai Klayar samar ati iki samar yen nganti kowe tega ninggal aku ganti pacar sedih wae aku ora bisa aduh kowe ning opo ninggalke lunga sakete netra aku ora lilo yen kowe nganti gandeng wong liya Dulung sawangan kok Mas sawangan aku ya sing nandang rindu oh dulung mulia nadyan
sedelo aku wis lilo samar ati iki semah yen nganti kowe lali janjimu ning pantai Klayan samar ati iki samar yen nganti kowe tega ninggal aku ganti pacar sedih wae aku ora bisa ninggal ngopo ning ngopo ninggalke lunga sakedhepe netra aku relila yen kowe ngantikane wong liya sedih wae aku ora bisa ning ngopo kok kowe ninggalke lunga sakedhepe netra aku ra lila yen kowe nganti gandeng wong liya ya injih menika mau sampun nggih Mas Pantai Klayan Nuwun sewu, wis kaki marang jalan, nggih. pripun Bang Kaki jalan. oh nggih oh nggih niki saking Ato JMC Audio nyuwun lagu egone wong tua Mas sik ya iki sindene ambegan sik ya tarik sih apa-apa ya Mas ya. Yo, adik-adik jangan di dalam kalangan ya. Iki mbake nakal iki. Kok ndak diseruduk? Iya. Swantara ya
Ya. Ya, tarik yuk, habiskan ya. Iya. Ngit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Salah. Iya. Ayo joget rene yo. Sing paling larani nalika bapak lunga
rezeki keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing paling tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana nganti kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe aduh nyesake yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ayo sikat yo ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa nani ra ana cekelane en pancen ngene iki takdire kudu iso kuat telungane merkarana cekelane tak apa nani yene kanane ngene man anak sing rusak omahe ayo hiya hiya cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ayo mas ya ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak apa anane
Ije, iki wong tua sampun Mas. Iki kok ora ono ingsun timbali. Oh, baleni. Umar moyo ingsun timbali. Woles. Ya. Timbalono Raden Marmoyo Marmoyo enggal mangkata Marmoyo enggal mangkata ngagem topi Bisma Bambang Jenawi Raden Arjuna Bambang Jenawi Raden Arjuna ngaloro farah aning ngastina layang di layang Sekar Melaya layang di layang Sekar Melaya layang di sana layang sini sama saja. Wow, piye to iki wis ora dadi. Ya. Yes. Lela nono pamit
jroning ati ninggalika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi mung kawula saderma nglampahi omong semene atur puji karya raharjo Heman benjang tiko